Mbok Kurawa niku ben do salat. Ben do rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Oh nggih. Ha, kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sangel melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, Werkudara baterene kepak. Mboten sak dipateni. Nggih, nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirak. Bagong rene yo. Terus didak nyet plorot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati. Petruk mati gareng layat. Bar layat lara. Oh. Niku kronologise ngoten niku. Nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong lingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles sagakane. Gareng mati. Oh, ngaten. Nggih. Terus ngening saya tengah rai wae saya gedhe nek nyerot aku rak langsung kelek ngandel ora wis mulai ana sing ngrikiti ta iki ora sembrono iki ayo keriye ora dimplok mung diombas sambut iki mesti wasapu-sapu iki sing cangkeme cemipok kae ayo mikir. Saya ayo. Wajar. Wah, ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko gek Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mung arep dipateni ning jaranan. Wis. Oh, ala urip kok ketoyong-toyong. Perkencang warudoyong. Hestunggara Manik Jagat Raja Dewaku Paman Haryo Sengguni ayo ndadekake kagiat pengenira si Paman Manira Wijaya enten ngajengan Manira Paman Patih Haryo Sengguni
Kawula nun nggih anak Prabu. Sakalangkung Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir anak Prabu kepareng ing bapa cumadung dawuh. Paman Loso Jenar nggih. Kadiparan Hanggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja, sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayeg seka kapti akari luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridanang aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu. Ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun. Paman Loso Jenar ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenira lenggah mataning Datraya negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu kasinggihan sabda pangandika Paduka. Sampun boten kirang prayogi namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing ngabdi kepatihan kunjuk sandhapada Paduka anak Prabu ing Ngastina. Sampun kula tampi dawuh sami-sami. Paman Loso Jenar. Bapa Penemban Durna. Sarawuh Paduka Bapa Penemban Katuran Karaharjan rawuh ngandika wonten Datraya negari Ngastina. Bapa Penemban Durna. Astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumorante hawela. Kula nuwun inggih nggih. Tansah pinanginganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima. Mangga widada sawan kula Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Sampun lho tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecatno anggen jengandika lenggah. Bapa Penemban Durna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kula suwun kaprayogakna anggen jengandika lenggah. Kawula nun Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Ngawangga. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecatno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula nun Yai sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Ngawangga. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakna ngono siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarma. Lho Diweji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdipun Kartomarma. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kartomarma ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana lan tatanan Prawadyabala. Nayaka lan Punggawa ingkang padha gantung sebo. Jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho. Menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman Loso Jenar. Wonten timbalaning ngadhawuh nggih, Bawa Durna. Wonten timbalaning ngadhawuh nggih, Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene klaradat ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Datulaya titik lenggan sak mangke menika. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten miyosing pangandika Bapa Durna Paman Haryo duwen Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kepareng paring samudra pangaksami dating ingkang putra anggenipun kula kumalancang cumalen noha mbuyungi dhateng rawuh handika sami
Paman Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ngawangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Wonten ing Madyapada prapting delahan. Inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila sampun ngantos paduka paring pangandikan ing kados mekaten, sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan. Tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri. Ingkang paman boten badhe suwala, tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Ing mekaten nggih Radi kagiat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rinembag madyaning pasewakan upamiya mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangendika paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Gatriya negari Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana miwah wadyabala. Sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Yayi mboten benten ngatur pangandikanipun Paman Arya tuwin Bapa Durna. Mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda tama paduka Yayi Prabu. Badhe wonten pirembagan menapa madyaning Gatulaya keparenga kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Paman Arya wonten timbalan anak Prabu Durna. Wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ngawangga wonten dawuh Yayi. Mboten benten kalaran dhateng ingkang sampun kapengker. Mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung merebak perkawis kadang kula para Pandhawa. Teka tasih dipun rembag rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra Ngastina. Prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Monggo ing sambarbadi mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru munggo ing cangklakan. Kula mboten saged badhe gesang kepenak. Kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit. Kula mboten badhe saged tentrem. Kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika mlih mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa. Paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu negari Ngastina, tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Upamiya mekaten, upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar. Lajeng kula sak kadang sak mangke kados pundi kawontenanipun. Nalindra Ngastina sak kadang kadeyan sata Kurawa 100 cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya. Mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana
Anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono, mboten badhe ayem, tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng atang-atang dados bathang. Mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iga pratikelipun para sepuh, para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun supados enggaling galo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kepatihan. Wungsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah, supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat. Namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak. Wungsal wangsul srana karti sampe keng kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya. Malah saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika nggumun setahun jenggeleng serendeng. Ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara. Panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti, Pandhawa menika ugi titahing ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa menika dipun jangka kacintrananganipun boten nate kelampahan, langkung-langkung dipun jangka pejahipun. Malah wungsal wangsul kelampah, pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna, nanging malah wungsal wangsul pikantuk kanugrahan. Lho menika lho nggih. Kula nuwun sewu. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika. Bila ingkang saking menika nggih Blakasuta blakutang terus terang. Menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon kula sampun ketelasan ngakal, kula sampun ketelasan pemanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepatipun kados pundi. Nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa. Wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur ingkang bapa tansah srawung kaliyan para sata Kurawa malah paduka prisa piyambak kula mboten nate mathuk, kula mboten nate rujuk, tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kaliyan para Pandhawa menika lho nggih. Mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal sampun mboten saged ngulir budi ngasah kadiwasan atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lan trep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kaliyan para Pandhawa malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi njawi lan lebeting para Pandhawa sinten menika mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna. Menawi mila menawi paduka badhe andangu babagan pejahipun para Pandhawa monggo kula aturi ndangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babagan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi. Durna wonten dawuh nggih. Nyambet dhateng ngendaripun Paman Haryo Sengguni. Menapa dipun ngendikaken Paman Plosot Senar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawa Durna menika tansah campur kaliyan para Pandhawa. Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawa Durna kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah, alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika. Bapa Penemban Durna. Wah. Kandhang leguduk selalu gembol. Sumarante hawala. Dik Pate, Pripun? matur nuwun nggih pun iso goleke gawean wong tuwa. Inggih Kakang Durna mengke ndak sampeyan mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres.
kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang Bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika sinuwun Prabu Dastarata supados kula wentah babagan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung senuduk putung. Mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bapa Durna panjenengan ingkang tansah caket kaliyan para Pandhawa menika leres ger jer Pandhawa menika siswa kula menika murid utawa kula menika gurunipun para Pandhawa. Inggih. Mila Bapa Durna kedahipun mangertos babagan keringgihanipun para Pandhawa. Nuwun sewu ger. Menawi bab keringgihan menika kula ngertos, namung nuwun sewu, kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa. Kula menika guru. Jarwa dosaipun guru menika saged dipun gugu lan ditiru. Turta guru menika dados tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak sowan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para Sata Kurawa. Menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima, ugi kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula bentenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci ndemban siladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa melih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkihanipun para Pandhawa. Ngerti? Kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkihaning para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa apa sampeyan ora iso ngaturake? Nuwun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan Patih Negara Ngastina, kula wonten Negara Ngastina menika pujangga. Ning arepa kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak lumeng ngatasé guru kok mentala nglaropake muridé menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun, guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patining murid menika dereng wonten. Kelampanipun Dik Patih. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten Negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan iso mukti ngawi Bawa Nyakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau tate disumpah minangka dadi Nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin mbelani Negara Ngastina. Lho, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bab patining Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning Nayaka Ngastina. Mangke riyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ing ingkang Raka pun Begawan Durna menika kula netepi Dik Patih. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gadheng cenengipun kaliyan Nayaka. Jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mboten sampun ngantos dipun campur aduk, kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina, nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula Nayaka. Lah Nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun niki Naryasrana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina. Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak Nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika teges sampeyan nglencati kewajibane minangka dadi Nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya Dik Patih nggih pun kula tak manut karo sampeyan. Lah nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan iku Nayaka teng Negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake keringkihaning para Pandhawa apa kelakon dijabel le minangka dadi Nayaka, sampeyan ora diakoni Nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk Negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Ora Mangwangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oh nggih Dik Patih nggih. Nggih menawi tetela mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetela. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungset lan rumpil. Tegesipun kedah pados srana ingkang saestu
menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa, tegesipun dijangka cintrakane ora kelakon, dijangka patine saya ora kelakon, malah luwih-luwih Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong samangsul Pandhawa entuk kanugrahan merga dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloropke teng Wanamarta, mangken babat Wanamarta, Bratasena, pamrih sampeyan men dipangan karo berkasaan jim setan sing padha mapan ning Wanamarta. Ning merga saka teguh timbul, merga saka kapercayaning si Bratasena. Dheweke iso babat Wanamarta ora dipangan jim setan berkasaan, ning malah entuk negara Ngendraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampeyan ngombeni Bratasena. Nggih? Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan inum-inuman sing marai mendem Werkudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda sumur upas pamrih sampeyan supaya mati monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan Bratasena mati mboten ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuatane wuwuh 800 gajah mongko Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku nek nesu 800 gajah. Ora jajal. Ndira luka wae ra ana 800. Nggih. Niku nggih, Kang. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalayarame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saged dipun jangka pecahipun. Nggih, Kakang. Ning menawi jenengan Adipati harus kene anak Prabu Duryudana menika pasrah kaliyan bangsa kalima. Kula menika ibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kowe Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, merga kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek Pandhawane pancen ora iso dipateni, nek Baka utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Merga 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan yang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling contoh tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten Nekula Sedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon merga Nekula Sedaya menika kembar. Nggih. Ya, penengke wae. Terus salajengipun ning Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo. Ampun sembrono to. Mangke riyen kula dongke. Sing tunggu menika piyayi loro. Inggih menika mustikaning jagat. Setunggal inggih menika Nalendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Ndrawati? Angkara loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya. Sabab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate ngamung ngaceplik, wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika Nuwun Sewu. Menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang keluputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijangka patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha nek arep jemateni para Pandhawa kudu iso nyirnake utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnake Ratu Ndrawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnake Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplik. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur, Depate. Arep Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturna, nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika nuwun sewu wis mangabad-abad tekan seprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis ming kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Merga Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titaning setengah dewa, setengah menungsa. Oh, ngoten. Nggih.
Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampean takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha sewu patene sampean mang takon piye to carane materi Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane materi Semar. Semar menika dijangka materi cara piye? Semar dimingi-mingi Raja Brana, Brana Picis. Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar dimingi derajat pangkat negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni. Semar menika mboten blereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Brondodonya, ora dereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dura. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen? Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyin. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe ling jangka mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun, Dewati? Nggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampean teko ajeng mateni Semar niku sempat dibedhek karo Semar. Heh, pakai sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar kowe. Kowe arep ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas, arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kawuhan pokoke. Terus apike nek cara sampeyan? Nek cara kula nek manut kula, dinengke mawon, so nek tuwa ora mati dhewe. Sampeyan niku ora dindemi. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Ming deleming. Nembange caping gunung. Oh. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Ismayane. Oh. Aja diduduk. Diduduk. Karang ya wis tuwa niku wis wiwit celat. Mula sadar diri. Tuwon jenjilan rasane. Nggih. Pun mboten satekan rika-rika riyin. Niki dirembug sik mateni Semar. Ngaten nggih, Pak. Carane mateni Semar niku kudu dilelongga atine. Dilelongga carane Digawe ngenes atine. digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba ping ngrasake lara. Lara ati niku ngukuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ringkih. Semar mati ning ya ora deksek lho. Kudu ngenteni, merga niku dilelongga atine. oh carane Anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong Dipateni. sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa nek perang karo Petruk kowe mesti kalah kok kon mateni Gareng Petruk Bagong. Wong telu nika isih blereng dhateng kadonyan, isih blereng dhateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak pethi. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng lena pateni. Oh ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandan-kandan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kalih anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Petruk. Nggih, Kurawa nek perang karo Petruk kowe kalah kok. dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Nah, sing pungkasan menika sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kathah sing padha sedhih. Oh, ngoten. Nggih. Merga kae-kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kewarisan
seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni Ponokawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumrap Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara mateni Bagong menika kula nuwun sewu, kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut, kula namung nudahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe rumandang karya? Mbok menawi Senopati Negaring Astina, anak Prabu Karna Basusun ingkang saged jahi dhateng pun Bagong. Kula nuwun sewu Bapak Ban. Mboten ketang sekedhik kula menika tau tate dipun mong kalian Bagong, dipun kudang kalian Bagong. Mila menawi kula kedah nyumurupi muncrating maros saking dadanipun Ponokawan Bagong, kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pangandhanipun Kyai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten, dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun nggih, Pak? Lah nggih monggo pripun? Dipun aturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun Ponokawan. Das pundi, Ger? Buduna. Wonten dawuh. Gandeng Bapa Durna ingkang saged ngendikaken kasembadan lan botenipun inggih saking Bapa Durna. Mudah ora. Tegesipun jengandika Bapa Durna ing kedah damel srana pejahipun Ponokawan. Mesti arep masuk angin, mboten. Mboten, Dik Pati, mboten. Mekaten kintenipun anak Prabu Duryudana. Nggih, kasinggihan mekaten. Nggih, nggih. Kula sagahi, Ger, kula sagahi. Menawi ngantos samangke gagar wigaretan antuk karya, menawi ndhapaken kepaduka sampiraken dhateng Bapa ing Sukalima. Oh, sampun sinengga kula menika lair batin anggenipun jejekaken kalendran paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Oh. Tintrem madyaning pasewakan Agung Negaring Astina. Nalika semanten samya midhangetaken pangandhanipun Brahmana ing Sukalima Pandhita Durna. Nadyan kathah ingkang samya anglimbang-limbang jroning wardaya, apa isa Sang Begawan Durna mejahi sangya para Ponokawan. Parandire mangke datan wantun ingkang kawiyosing pangandikan sedaya mung kendel. Datan mubah, datan musik. Nadyan nalindring Astina Prabu Duryudana ugi datan mubah, datan musik. Nglenggahi kanyup nangka wardukan udaran ganten wadu Jarawangca. Minangka durung abang dulur manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriya sebar bonamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora numantan perkara ing Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun satra ing Jodipati ing nunggul Pamanang Raden Harya Werkudara Galya karya kagyak kang samya mulat. Jagat Dewa Bathara Bawan wonten dawuh nggih boten pangling menika kadang kula ing Jodipati pun para kudara ingkang sowan wonten wigatos menapa ingkang rayi sowan tumuli katimbalana nggih paman lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nun ngestaken dawuh kadangipun Kakang Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara Sarawing Siadi padha kanthi harja sawaning Dimas nunggul pawanangono ing Praja Ngastina Yayi. Wah. Duryudana kakangku, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katura. Iya Yayi Ndatumpo. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Dagegem dadekake jimat tenggune bapakku aku ngaturake sembahku katura. Inggih nggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kematian dipun sekecaken anggenipun lenggah
Anggir perut Werkudara. Kaya wis ora kepenak praptaku. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katura Durna bapakku. Werkudara ngger bocah bagus. Anakku wong gagah, anakku wong jlonet. Anakku wong sentosa Werkudara tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya Lik ya ngger. Ya. Pangestune bapak tampanana ya Werkudara. Ya, ndak gegem ndadekake jimat. Syukur. Sapa? Ing nderekake sowan wong negara Ngastina. Aku mung ijen wae. Cah kendel kowe panjenengan. Lungane ndi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya. Ya, pancen ngono. Oke biaya. Durna bapakku ya. Prayo gak nanggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye banyu suci Perwitasari? Isih ta, Ngger? Isih. Syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Merga kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jati ning urip. Manjing suruping surya. Ya, pancen mengkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes. Engko nek entek kowe repot dhewe Werkudara. Ya. Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. Kentekan apa? Banyu sicu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadangipun Kakang Padharjo sapraptamu. Karna kakangku slamet. Bektiku katura. Tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem ndadekake jimat. Werkudara. Sawise satata nggonmu lenggah. Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsanipun Kakang Duryudana kakangku. Sing gedhe pangapuramu. Nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana. Lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung merga kepengin sowan karo guruku Bapa Durna. Ana ing Sukalima. Nanging gandeng aku njujug ana ing Sukalima tinemune suwung. Tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan ana negara Ngastina. Kadreng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna. Tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan njaluk palilahmu aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake, tumuli dina samengko wektu lan Purbawasisa tak kundurake marang Duryudana kakangku. Durna, Wonten dawuh, Nger. kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Garingstiya betah kaliyan Bapa Durna. Lho. Kowe butuh karo aku ta Werkudara? Wah, iya. Ya. Nuwun sewu, Nger, menawa dipun parengaken kula ora dimajengake kula sowan. Ngungkuraken dhateng Paduka Anak Prabu. Kula semanggaken Bapa Werban. Durnaina panalinganira lumacaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda. Lole kena selalu gimbal manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara. Durna bapakku piye? Ana apa, Nger? Ana apa? Lah kok kadingalem temen? Dene kowe sowan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo miturut pitunganku wis ana tetaunan nggonmu ora sowan ana ning Sukalima. Ora kaya dene nalika kowe mbutuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk? Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok cukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso dadi dhuwit. Aja kuwatir, aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Dudu sing tak butuhake.
tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging merga nggonku manembah marang panguwasaning Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babakan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku ingkang bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenang apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Kok seta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh, lole. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondhang monyor-monyor. Ya kuwi Bapa Mremban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Oh, lole kenthos walu gembol manyar-manyar juk ning dungkul wana dadi asrah dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang kalarjaning anak Prabu Puntadewa merga ngene. Seka paningalipun bapakmu ing Sokalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padoning netra nek nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantelan wektu setahun, kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Nger. Wah. Aja ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu ku endi lak golekane? Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang tulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, ning kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sedyane ana sing tak karepake iso kasembatan. Mergo aku pendhita ora mbiyeh-mbiyeh. Ya. Dudu pendhita ming cepete. Ya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon pencang aku. Wah, gage semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu ning kene wae Werkudara. Ya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu Wara Drupadi menyang endi. Tan samar mamoring sukma sinukmaya. Pacan. Sinukmaya winayu ing ngasepi. Atite. Semedi kok rapale kaya mengawur-awuran. Ana rapal kok atitut bae. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Oh, lole Werkudara anakku, Nger, anakku Werkudara. Cah bagus, Nger. Bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip manggraitane. Ya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing Alamantara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane 3 widodarine 2. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora karuan. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Sampeyan mawon Dewate. Nggih. Mboten sampe melu-melu. Nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yumu Wara Drupadi isih urip ora tekaning pati.
Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ingkang gumanama sik ana ing paningalku duk nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah. Tekaning pati mangka kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yumu Waradrupadi iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ingkang kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Dadi sarana baline Mbak Yuku Waradrupadi. Kowe sago? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincak apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau nggesewu ucapku dhewe. Bagus. Pandene ingkang gumanama sik ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Matane kaya ndok ceplokan. Sopo kandhakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kuwi sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong. Kowe ketemu karo Waradrupadi Werkudara. Werkudara lah kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput Pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Ngopo udu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-taute digula wenthah karo Bagong wiwit Jabang nganti Celaprang. Wiwit Kuncung nganti Gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni Mbak Yumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Tegese Mbak Yumu Waradrupadi ora bakal bali lan kowe negakake patine kakangmu dhewe Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawang kuhandane kunarpane kakangku. Barep Puntadewa. Nek kowe ora mentala kowe mangkat to, Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbal negara Ngamarta, ora esuk ora sore. Esuk Bagong to pateni, sore Prabu Dewi Waradrupadi bakal kundur. Sore Bagong to pateni, esuk Waradrupadi bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna, kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Wah, dipetung, aja nganti kleru-kleru. Aku ora kok ngojo-ojoki barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbak Yumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sakjroning setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, Mbak Yumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darmakusuma tetep sumandhing kelawan Dewi Waradrupadi. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane Batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang dugal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karna kakangku piye? Werkudara. Nggih. Sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput.
kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan bathine. Aja kesuru nemtokake swiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep mandang ki kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni Werkudara. Ngajati lho, Bagong wis tau karo kowe ngono iki. Werkudara, kowe kudu eling, kudu digelar digulung padake Werkudara arep gendurenan gelar kloso. Men kari menyang apa ora? Ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipanteni nek ora, kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong njaluk ngapura. Leguduk suwalu gembol, sumorante. Dipate? Pripun? Sampeyan percaya mboten kalih kadidayan kula? Nggih. Wong ini lagi kepengin wong dewane, sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lah kok teko teng negara Ngastina dadi jalaran. Anak Prabu Dayudana kelakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa. Niki wau nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya. Petungan sampeyan pripun? Mumpung Werkudara tekan Ngastina, ketapke Kurawa, Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh. Kok sampeyan dipenemu kok senengane ngrekasake wong to, Dipate? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sangil melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun. Werkudara baterene kebak. Mboten sak dipateni. Nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirak. Bagong rene yo. Terus didak nyet plortot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati gareng layat. Bar layat lara. Oh, niku kronologise ngoten niku. nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngoten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong lingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles sagakane. Gareng mati. Oh, ngoten. Nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya wit. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati. Semar mati Pandhawa sedih. Lho, mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring tes. Nggih. Rumangsa kula kok wit gedang woh pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang nglakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten ngonten niku. Lho, sampean liwat pundi? Jalure lelakon niku mboten kaya ngoten niku. Nggih. Ning mang bedhek mawon. Pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati, dheweke terus nglokro oleh dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekoso. Lho ngrekoso Dropadi ora mulih.
Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta? Nggih. Ra iso ngapa-ngapa. Nggih. Wis dituthuk-tuthukke pager karo-karoan. Sing dituthukake pager niku napa? Le mangkel niku lho, Pati. Oh, nggih. Puntadewa terus mati. Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digergoti penyakit. Puntadewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten ing gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedine ra jamak-jamak. Werkudara mati. Werkudara mati, Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dibedhek. Janaka niku ora bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Lion King. Janaka mati, modal ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati. Janaka tekaning mati, kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang wonten ing negari Ngastina mboten wonten ingkang ganggu damel. Lho, menapa mboten moncer? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina Malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima dienggo mengkurep kremyes. Pripun? Niku perang napa-napa kok mengkurep barang niku. Nggih perang ta. Napa mboten ajul? Pun sampeyan rasa mikir sing werna-werna. Rasa mikir sing werna-werna, butuhe pandha tekaning pati. Boduna. Wonten dawuh, Ken. Menapa Werkudara mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan? Miturut paningalipun ing Bapak Sukalima, ginangan paningal kula balik. Ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih. Nah ngaten matur sembah nuwun rantamanipun Bawaduna menapa inggih badhe kasembatan mekaten. Monggo tak dipun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergane Iso ngaturake napa sing kula ngeruwi berarti. nggih. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna babagan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ingkang tasih alit-alit menika lho. Namanipun menapa menika? Paman Arya? Paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo, sakmenika Nyai Prabu menawi badhe pitados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sami anjenengi lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun, malah saking paningalipun ingkang raka ing Ngawangga, Kurawa badhe kewirangan. Oh, dulu kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karna gadhah pemanggih atus makaten dipun sungakaken nggih, dipun sungakaken. Ning kula gadhah pemanggih dalu menika Pandhawa Sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun, monggo sakmenika kundur kedaton kemawon. Mangke mindhak saya kathah ingkang gadhahi pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemanggih kula. Bapak Daryo, wonten dawuh. Budhana Kang Padhasipuk, wis ta sing ngomong ki kono wae. Sing ngomong ngendika ki men Prabu Duryudana wae. Mencek-acek Adipati. Nggih, budhana Kang Padhasipuk, ingsun kundur kedaton. Ingsun ya iya. Iya. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos sampun kados lari alit Paman Haryo Sengguni. Purna gatine marangkilan. Sanuta kundur kedaton jeluk saking damparan kula napit gambaran gading. Kadiraken sanggareng Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
Kakang Mas. Parenging ngraying Madukara cemadung dawuh. Kados pundi pawartanipun anggen jengandika Kakang Mas sowan dhateng Bapa Penemban Durna. Wah, Jlambrong. Wonten timbalane ngadhawuh. Ora ngira babar pisan yen to dawuhe Bapa guruku ya Durna bapakku. Gawe kageting pikirku. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten sumurupa. Lan aja kaget rasamu. Panjen kepara nyata yen to Waradrupadi Mbak Yuku ya pepundhenmu isih sugeng ana ing alam padang. Nanging jebul baline Waradrupadi Mbak Yumu garwane barep kakangku kudu ana srana ing katindake dening kowe karo aku. Srananipun menapa Kakang Mas? Sranane ora liya kejaba mung kowe kudu gawe patine salah siwijining Panakawan. Monggo dawuhing Durna bapakku sing kudu dadi tumbal ana ing negara Ngamarta tanaya kejaba mung Panakawanmu. Ya kuwi Bagong Jlambrong. Enten babar pisan bilih kedah Bagong ingkang dados sarana kunduripun Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Kakang Mas menapa inggih badhe kelampan kula kalian jengandika Kakang Mas Mentala kalian pun Panakawan. Jernyatanipun boten ketang almung sakedheping paninggal kula lan jengandika Kakang Mas tau tate nampi pangudanging Panakawan. Miwah tau tati dipun gula wentah dening Panakawan. Jlambrong. Kabeh mawis ndak aturake marang Durna bapakku. Nanging apa ya kelakon kowe bakal ngeman karo Bagong nikahake karo Drupadi. Monggo Durna bapakku paring dawuh. Yen nganti setahun saka saiki Waradrupadi ora kundur negara Ngamarta. Bakal dadi jalaran sedane mbarep kakangku merga mikir karo Waradrupadi garwane nggone lunga saka negara ing Amarta Janaka. Menapa mekaten ngendikanipun Bapa Penemban Durna? Apa aku goroh karo kowe? Wah, Durna bapakku ngandhake kaya sing tak kandhake karo kowe. Janaka menawi tetela mekaten sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Upami sakmangke Kakang Badranaya badhe mepalangi menawi dados kersanipun Kakang Mas Yudipati. Kula ingkang badhe matur kaliyan Kakang Semar menawi Bagong dipun tutup-tutupi pados pundi malih. Tentu kemawon awrat Kakang Mbok Waradrupadi kundur wonten negari Ngamarta sarana kula lan Kakang Mas negaken kanpun Panakawan Bagong. Yen pancen kaya mengkono ora usah walang ati. Digelak lakune prapting karang kadempel. Monggo Kakang Mas kula dherekaken hayo Janaka mlaku dhisik tak tutke Sang Bagus.
Jebul nyatane Werkudara arep goroh kalih kula. Ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel. Nggih. Nyatane Werkudara kinanti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina. Kakang Premban leres. Terus sakniki keparengi Kakang Duna pripun? Ditonton. Dipresani kabul kawusananing lelakon. Yen pancen Werkudara Janaka mentala macane kala dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun laturaken dening anak Prabu Duryudana. Bagong mati, Gareng mati, Petruk mati, Semar mati, Pandhawa gampang mateni. Nggih, muga-muga iso rancak kaya ngoten. Ning nek upama ora iso, sampeyan ampun ngendon-ngendoni karep kula. Oh, nggih. Sampeyan ora dadak ngisru-ngisri napa sing pun kula rancang. Oh, nggih. Bagong mesti mati. Lire Bagong tekaning pati. Lho, Bagong ora bakal iso endo karo Werkudara karo Janaka. Janaka Werkudara mateni Bagong, Bagong candak karo Werkudara babeke ngebuk mudhar. Upama Bagong mlayu Janaka niku limpat olah jemparing. Jemparing karo Janaka, Bagong tekaning pati. Oh, kasembatan penjanganipun Begawan Durna bakal gawe pati ning para Pandhawa. Syukur-syukur. Ditonton Dipati. Monggo kula dherekaken. Adoh diceraki, cerak didoi. Angel ta, maju mundur niku tadi. Nggih. Pokoke laku dedemitan. Weh, lah kok medeni. Mboten medeni ming lakune tok kok. Oh, nggih. Aja nganti kawistara cedhaki Werkudara Janaka. Nek pancen wong loro niku mengke goroh, kula dhewe sing ajeng midana karo Werkudara karo Janaka. Monggo Kakang Premban Durna. Sritina ning pasewagan Sritina ning pasewagan wancine wis serap surya branggilen kuning gemrining cahyaning candhi ayu akarya blereng kang samya tumingal rembulan wis katon parandene ndelik ana gundukaning mega ingkang wis sirna putihe lawa kalong rebut luru memangsan samya njedul saking pasingidan pating saliwer datan katon ijeming gegodhongan miwah datan katon endahing kembang-kembang ingkang kinembung madaning taman sari negari ing giri kadasar nadyan pus kathah dilah ingkang gumebyar parandene katingal peteng madaning taman sari sinten ingkang lenggah madyaning taman parandene datan kraos dum datan kraos sengseming rasa amung tumungguling kisma menika ta warnane prameswari ing Ngamarta Dyah Ayu Waradrumadi putri ing Pancala surem soroti tan padhang
Wadana Cawus krana kapisah kalawan ingkang garwa nenggih Sang Nata Prabu Puntadewa dinidra ing julik dening Narendra ing Giri Pradasar nenggih Sang Prabu Kalasereng awarni diusak Prabata Siwi gedene sinengetaken wonten madyaning Taman Sari. Nadyan kumricik ing balumbang kekebeting ulam kang samya nyampar punang warih parandene dadan damel sengsem penggaling Sang Dyahayu Pancala. Akarya bingung liwung Sang Yamarabdi nggenya mernahaken penggalihing Sang Wara Drupadi parandene dadan kendhat nggenya angrerepa supados Sang Dyahayu Wara Drupadi kersa paring pangandikan. Dados mangono wijining pangandikaning Sang Hyang Paramban ingkang karya gumarenggeng madyaning taman negari Giri Kadasar ingkang dereng kababaring lisan. Nah, anakku Cahayu. Piye, Mak? Pripun, Mak? Aku ki nganti mumet nek ngrasake ratu Gustimu mongko pinasran dening Prabu Kalasereng. Sawise Gusti Ayu Wara Drupadi dicolong saka negara Ngamarta, tumuli dipapanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar kene. Lah kok dadi ora kersa maring pangandikan, ora kersa dahar, ora kersa ngunjuk. Iki piye nek nganti cilik panjenengan iki gerah gedene nganti kawanguran dening sinuwun Prabu Kalasereng. Apa kowe karo aku ora bakal nampa pidana, Nak Beti? Nggih, Mak. Kula dhewe nggih bikuk. Kudu pripun nek ladeni Gusti Ayu Wara Drupadi? Nek kula gumun. Gumunmu perkara apa? Kula nembe sakmenika saged sumerep kaliyan priyantun putri saking tanah Jawi. Jebul negari Giri Kadasar menika pancen boten wonten wanita ingkang sulistyaning warna sami kaliyan Gusti Ayu Wara Drupadi. Kandhane wong Jawa nggih, Pak. Tomongi wong ireng ki ora terus elek ki ora, ning wong ireng ki sing merak ati ya pirang-pirang. Kaya aku ki mbokmu iki. Biyen le ketemu bapakmu le kepincut ki ya merga weruh ireng. Oh. Nggih. Aku kuning ki rak ning kraton iki merga ora kena panas dadi abdi ning Sinun Prabu Kalasereng. Biyen dhek ijek jaman urip ning desa. Aku ki janges irenge ora umum ning nyatane bapakmu ya nek pisah karo aku sedina ngono wae rasane kaya wis kaya arep mudar-mudar kae. Fotoku ki disowang seweng niku tandane tresna. Pancen iya. Mula wong tresna ya ora pilih-pilih bentuk, ora pilih-pilih ayu, ora pilih-pilih pakulitan. Wong tresna ki uruping jiwa sing suci. Tresna ora iso ditolak, tresna ora iso dipenggak. Tresna kuwi mapane ning ati ki paringane sing gawe urip. Nggih. Mula tresna kuwi abot tenan. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Kowe ngerti wedang kae ta, Nak? Ngertos. Wedang kae nek sing jeneng kopi kae ireng ning senenge do disenengi. Nggih. Ning wedang putih kae do ora patek do seneng wong ora legi. Kowe ngerti wedang uwo? Ngertos. Guyu ki ngapa? Wong ngetri wedang kok cengengesan. Wedang uwo kae wernane abang ning do disenengi. Merga ning awak sehat. Nggih. Ngoten nggih, Mak. Iya, wong wedok iki kaya wedang ya kan. Nek wedang putih keputihen ya ampang. Nek ireng ya seger. Nggih. Gusti Ayu, monggo kula aturi paring pangandikan to Gusti Ayu.
Upama panjenengan menika mboten purun dipun boyong dening Prabu Kala Sereng, mestine nalika dipun boyong nggih panjenengan menika nuwun sewu berontak. Istilahipun panjenengan menika suwala. Ning ngendikanipun Prabu Kala Sereng panjenengan dipun boyong wonten negari Tirta Giri Kadasan nggih pendel mawon. Mboten nolak pasrah mawon. Ning sareng dumugi wonten mriki kok panjenengan tumuli sedhe penggalipun menika nuwun sewu ingkang dikun getuni napa Prabu Kala Sereng menika arepa wujud buta nanging menika Nalendra Gung Binathara sugih banda sugih bandu bandanipun seprapat jagat menika kagunganipun Prabu Kala Sereng panjenengan pisah kalian Sinuhun Prabu Puntadewa mboten napa-napa wong nyatane entuk ijol sing luwih gagah entuk ijol sing luwih sentosa birawa nggih mung kaceke Sinuhun Prabu Kala Sereng menika buta panjenengan menika nuwun sewu titah sewantah ning wonten wong nyebutake tresna menika jalaran saka kulina mengki nek dikulinake senawung nggih panjenengan menika badhe saya tresna kalian Prabu Kala Sereng. Nggih Gusti Ayu. Monggo kula aturi paring pakadikan. Ingkang abdipun Beti Tanjunganom. Handayaning sih. Menika rumaos bikuh raos sing manah kula. Dene jengandika boten kepareng-paring pakadikan. Kula aturi paring dawuh dhateng pun Beti Tanjunganom Handayaningsih Maria Margarita. Iki jane jenenge sik nambahi sapa jeneng kok tambah-tambah dhewe-dhewe. Oke. Maria Margarita alias Lasada. Lasada barang. Monggo Gusti Ayu kula aturi paring pakadikan. Sampun kados kendelan kemawon. Kula aturi paring pangadikan kaliyan pun sibuk kula, sibuk Neti Sulandari. Jane sing ganti jenengku ki sapa ta? Kuwi senengane kok gawe gendra sing ora nyata ora. Monggo kula aturi paring pangadikan. Neti Sulandari Wasita Ningsih. Wasita Ningsih barang. Gusti Ayu sampun kados-kados mekaten menawi kedalu-dalu menika mangke kawontenanipun boten badhe sae Gusti Ayu. Oh, Galia praptaning Prabu Kala Sereng manjing wonten telenging taman negari Giri Kadasar. Ondetian Kala Lutra Mas Pati Raja Dewaku. Ban Kula wonten dawuh sinuwun. Piye nggon mundak utus ngelipur karo ratu Gustimu calon garwaku Wara Drupadi. Iki ingkang bakal ndak wengku garwa lenggah. Njajari lenggahku ana ing negara ing Giri Kadasar kene lha kok dadi ora gelem nemoni karo rawuhku. Ora gelem sak pejagong kelawan aku. Gusti Ayu kula aturi panjenengan menika nuwun sewu noleh kemawon sapejagongan Prabu Kala Sereng. Regi menawi Prabu Kala Sereng menika mangke duka menawi ngantos ngetingalaken dhateng nuwun sewu Pak watekipun
Inggih menika piyantun kakung malah ndrawasi. Monggo Gusti Ayu klaturi nolehke pawon. Biyayi kakung menika menawi dipun ngatenaken menika malah nuwun sewu watakipun menika mubal boten katet-katenan. Sampun kados panjenengan menika mameraken dhateng punggung panjenengan. Biyayi kakung menika menawi sumerep geger menika raosipun malah bingung. Drupadi kowe noleo. Kowe noleo, Drupadi aja gawe mangkel atiku. Yen kowe gawe mangkel atiku aja kelakon dosa kekuatanmu sepira. Kowe tak prawasa mesti ora bakal kowe bisa nglawat. Tak cekeli tanganmu loro, sikilmu tak bondo. Wis kowe arep ngopo? Aduh, aku kok dadi kelingan jaman ro bapakmu mbiyen. Apa kaya dibodo? Bapakmu nekat nanjan. Nganggo pecut barang kae lho. Apa iya? Bapakmu ki gampang terkontaminasi kok. Delok nganggo pecut ya terus yasa pecut. Anggepe aku ki sapi to. Anggere lagi ulah-ulah terus diceter. Aku terus melipir-melipir. Gusti Ayu sampun ngantos kados mekaten lho Gusti Ayu mangke nek Sinuhun Prabu kala sereng menika ngantos nekat tumindak ingkang boten satrepipun menika mangke malah boten sae kedadosanipun Gusti Ayu. Wanutya Yutama ngambar arum sang kusuma ing sasat kaya ketiban daru uripku. Wiwit kowe tak boyong saka negara Ngamarta tekan seprene lagi iki kowe gelem sak adu arep karo aku Drupadi. Walah dalah mban Wonten dawuh ayu-ayune wong wadon kok ora kaya Wara Drupadi. Rambute ireng janges. Mongko sinome piye bathuke ketutupan sinom katon nggone ayu. Mripate mblalak-mblalak. Oh, lambene abang kaya legi-legiya yen dicokot. Mongko gulune katon ngolan-olan, pakulitane lumer kaya santen. Oh, dalamban rene tak pecah ndasmu. Wong sing gemes ki kono kok malah sing arep dipecah sirahe kok mbane ki piye. Nggih ngaten menika kecantikanipun Dewi Wara Drupadi. Ola dalah lengene mban pundhake rata ora ana sing doyong. Ola dalah. Menapanipun Gusti? Nyengkir gading tanpa ana bedane. Oh lada. Aduh, Ban. Bangkekane nawon kemit, drijine cilik-cilik. Walah, sempurna. Kaya arep wong tuku rokok sempurna. Kaya aku nek nyawang kowe malah kaya dadi uwuh, Mbak. Wong kok ayune kaya ngene. Oh, dalah. Jejimating tilam sari. Waduh, le gandrung ya cara satriya. Aja dikira nadyan buta nanging aku ora ngerti basa. Sawang purnama cahyamu wenes kamantyang liringmu pandam kamarutan. Sumboga anuju prana dedeg mandra rangkung manggugah rimang. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kok kaya dara. Terus sing wedok. Bakale terus ngendhog ya, Nak. Lah iya. Kowe gelem ndak pondhong, ndak bantali asta. Manjing telenging tilam sari.
Prabu Kala Sereng. Wah, Mban. Wonten dawuh. Suarane Mban. Waduh, Wow, gawe kendhu setutku. Piye, Drupadi? aku gelem mbok pek bojo. Kowe aja goro. Ora goroh nanging iki nyata. Nanging aja nganti aku kelepetan dedosaning wong sinuwun Kala Sereng ingkang wujuding buta ingkang saknyatane betah buteng aniaya. Aja selak kowe demen gawe pepati ning sak pepadane. Aja selak kowe demen gawe cintrakaning sak pepadaning urip. Mula yen to kepengin ngepek Wara Drupadi ya kudu suci lahir batine. Piye, aku kudu suci lahir batinku. Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang mau kudu mapan ana ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7. Wah, Neng ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7, neng isore ana sendang aku kudu kramas 7 sendang. Ana ngereng-ngereng ing gunung ing cacahe 7. Iya pancen mengkono. Wis rampung nggonmu kramas sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu. Menyang endi meneh parane Wara Drupadi jero ra ana ingkang bakal nulungi kelawan aku. Kowe keduga jamah kelawan saliraning Wara Drupadi. Tenan po piye? Ora bakal aku selak njaluk pamit. Mumet po, Mak. Ratu Gustimu ki piye to, Nak? Wong bareng Wara Drupadi kersa dipek bojone kudu siram jamas pitung sendang kok terus joget sak kemenge. Kirae abdine dicucuki. Wong saking senenge. Iya, Panjenengan sampun menganu dipun petang purun kalian Prabu Kala Sereng. sapa sing arep nulungi aku? Anane ming kudu gelem dipek bojo karo Kala Sereng. Ternyatane sinuwun Prabu Punta ora ngerti aku mapan ana ing kene. Tinimbangane aku mati ngenes. Mbok ya wis, lelakon iki tak lakonane. Ya. Ndai bos senenge sinuwun Prabu Kala Sereng ya, Nak. Lah iya. Kae mengko mesti terus nganggo topi laken. Lah iya. Nganggo sepatu terus kacamatane dungkahke didunke. Saking senenge. Lah iya. Ya mung ayu padha sumene sawetara mbahan ana ing telenging patunggon. Aku percaya yen to suwe nggone Sinuwun Prabu Kala Sereng bakal golek wujuding sendang cacahe 7 ingkang mapan ana ing reng-renging gunung uga ingkang cacahe 7 inggih sinuwun. Kenging menapa Paduka lajeng tumindak kados mekaten? Kuping kula dipun cokot kados mekaten. Woi, tak kandhani ya, Te. Inggih.
kelakon penjangkaku. Lho penjong kowe ing pundi? Kowe ngerti yen aku gandrung karo Wara Drupadi. Kasinggihan mekaten, Wara Drupadi tak colong saka Ngamarta. Tak papanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar. Iki mau tak tanting Drupadi tak tanting tak pek bojo dheweke. Dos pundi sinuwun? Ketingalipun kok sumringah pasuryanipun kowe tak kandhani. Kowe rungokno kupingmu kowe. Iki kados pundi? Drupadi gelem tak pek bojo. Waduh nderek bingah ora ming melu seneng. Kowe budhal golek tontonan sing akeh ana ing negara Giri Kadasar. Ngersakaken menapa? Kabeh ditanggap ana ing negara Giri Kadasar, aku tak tindak siram jamas. Kabeh kabudayan kesenian sing adiluhung. Nggih. Ditanggap kabeh aja metung akeh probya. Kabeh ditanggap eneng negara Giri Kadasar. Padha seneng-seneng suka-suka parisuka mergo aku bakal dhaup karo Wara Drupadi. Ngestaken dawuh. Ketoprak wayang wong. Wayang klithik, wayang gedhog, wayang beber. Angguk ya teh. Nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Ndulalak ndulili. Kabeh ditanggap aja nganti ana ing jejer. Campur sari, non ngestaken dawuh. Apa jenenge kae teh? Sing dipejet-pejet. Anu. Elektron. Lah. Penyanyine sing apik-apik ya nggih ngestaken dawuh. Negari Giri Kadasar meniku wonten penyanyi sampun kondang. Naminipun Tatin. Aja. Uradamata Duwiten aja. Nanging kula remen ya tanggapen dhewe. Nderek paduka sinuwun, wah kowe patih ning Tarsan. Gundal gandul, gundal gandul. Iki lajeng paripun aku tak siram jamas kabeh, rupian-rupian seneng-seneng. Buron Wono dibedhaki kabeh dienggo mangan bareng-bareng. Ngestreni nggone Wara Drupadi wis gelem bakal tak pek bojone. Jroning sang Dewangarka gemantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita. Amung sang Hyang Pratangga pati jemdul saking Brang Wetan. Kaling Mega sarta gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasane. Ana wau kawusa wancine wis ngancik goro-goro. Matur suwun. Ya. Milih nyuwara kurang kendel. Lah ya kurang bengok. Ngone prasetya ngono kudune ya swara tenan. Iya, mergane kuwi isih diampet kok. Ngono kuwi dadi malah ora kuat. Oh. Nanggre los, heeh. Mesti malah kuat. Iya. Olah swara iki pancen angel ya, Gong. Angel. Olah swara iki ada beberapa cara. Heeh. Swara gulu, swara weteng, swara los. Swara gulu ki swara metu saka gulu, swara weteng ki metu saka weteng diampet wetenge men mlembung. Ha iya. Suarane lagi ditokke alon. Swara los ki nek gire ra ana gemuke. Ageng iki suwe saya edan ora. Kuwi los kuwi. Iya. Kok kowe omong kok sak penake dhewe to. Aku kuwi janjane lagi sedih, Tru. Sedih mergo ngopo? Aku kira ngimpi.
Ngimpi apa, Kok? Ngimpi apa? Ngimpi iki ora sembrono lho, Kok. Ngimpi kok ngomahku ki tarup mantu. Lho. Kowe duwe gawe mantu to? Wis to. Nek aku gawe mantu sing nantet tak mantokke anakku wae. Mbok menawa aku kuwatir karo anakku. Mergo wong dhe ngimpi mantu ki elek. Iya. Ngendikane bapak pancen elek. Aku ngimpi kok sing dandan manten aku to, Tru, ora edan kowe. Sing dandan manten kowe? Sing dandan manten kowe? Heeh. Wis le, wis njaluk ngapura karo sing gawe urip. Tata. Njaluk nang isor Semboja apa? Nang isor Papringan. Mbok lambene sing apik, Ren. Iki mbok nek omong ora clemongan. Mergo wong ngimpi dadi manten ki elek lho, Gong. Kuwi cepak patine. Gugon Tuhan. Percaya kena ora kena. Menap kowe Arep atiku ora penak ning aku ora percaya. ngene wae. Nek ora percaya daturke bapak. Engko bapak iso paring dawuh supaya ngilangi Sukerta impen sing tok sandang kuwi, kowe kon golek syarat apa, mengko dinut wae. Oh, siap. Ya. Mula saiki matur bapak, aku ya deg-degan atiku. Aku ya deg-deg atiku, Kang aku. Kok semelang karo kowe. Wis yo, aku tak matur bapak, aku ya ketir-ketir. Ya iya. Yaning talaga kadilan Mambang tandep pasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur Wis do rampung le padha gojek. Sampun, Pak. Sampun, Mo. Sampun, Pak. Lah kok terus tanpa tak timbali biasane aku nek wis cukup ya kowe tak elikke. Iki aku urung mrana kok wis padha sowan. Ajeng ngeterke Bagong, ngapa kok dadak diterke? Bagong ki wis gerang tuwa. Kok dadak diterterke barang? Ajeng matur ngersaning bapak. Piye to, Le? Kawuning ngono, Pak. Kula menika Nyumpena. Ngimpi. Nggih, Pak. Ngimpi apa? Wancine njing. Sumpena nika wonten 3 perkawis ngendikane bapak. Iya, piye? 3 perkara to, Pak. Titiyane gandayane puspa tajem. Bener. Impen sing arep nemahi nika biasane esuk. Dene wis jam 2 tekan jam 4. Iya. Impen kuwi aku nglilir pas ana kirik jegok, Pak. Pitik kluruk. Tegese wis wanci esuk, Pak. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi omahku ki ewoh, Pak. Ewoh apa? Ewoh mantu. Weh, kosek. Aja sembrono. Kuwi impen ora prayoga lho, Dole. Lah sing dimantokke sapa? Sing dimantokke aku, Pak. Wong tak bandem wong tuwa. Gawe kaget ora? Kaget ya kaget ora mbok sakayang-kayange ora lambene kotorong. Bapakne kok ngunekke lambene kotorong. Ben kok seru banget e. Sing dadi manten disandangi manten kowe. Nggih, Pak. Lah terus mantene wedok durung ana, Pak. Tulung golekke, Pak. Dengkulmu mlocot ora? Mantene wedok ora ana, durung ana mantene wedok, kowe wis ngelilir. Sampun, wis ngelilir, Pak. Aku gragap gembrobyos. Tindiyen aku, Pak. Ngimpi nganti tindiyen. Heeh.
Kaya dililing bojoku aku mbak nang dhuwurku. Piye, Gong? Aku tindian to. Sing liling kowe bojoku. Iya, cilubang. Wong gilani tenan to yakin medeni asli. Nganti gembrobyos aku yakin sumpah. Wis pokoke pripun Pak niki kahanane. Coba kowe sik. Mbok menawa ana syarat srana supaya kowe iso uncat kelawan lelakonmu Panakawan. Semareka den prayetna samune res eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripurna Mbawacana katrenjo rawuhing Raden Ajra dening Raden Werkudara karya cingak Lurah Semar Badranaya wae lang-lang ing griya mangungkung bekti kula kunjuk Ndara ya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa. Ndara bekti kula Ndara Janaka ya Nala Garing ndak tampa. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Garing ndak tampa. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula ya Petruk ndak tampa. Ndara bekti kula ya Bagong ndak tampa ya Bagong ndak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar. Kula. Marga saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya. Lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun priksa dhateng abdipun Semar. Apan kudu kaya mengkono lakone. Nggih, mang takon apa? Nek iso ajeng kula langsuli. Kakang Semar, dalem. Apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa? Lah kok ngoten pitakonan sampeyan? Nek boten tresna kalih Pandhawa, boten kaya ngoten lakone Semar. Sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyaning pepunden kula Pandhawa. Enten apa to Gus kok sampeyan pitakonane kok kaya ngoten? Petiya. Yen to pancen Kakang Semar tresna kalawan para Pandhawa. Mestine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko godhang. Tegese Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi lunga saka negara Ngamarta mbuh menyang endi lenggahe. Ndadekake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa. Tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya. Jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Wara Drupadi kudu kundur marang negara Ngamarta. Syarate napa? Yen aku matur kelawan Kakang Semar Kakang Semar ora duka. Nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar, awit napa syarate mangkula aturi paring pangandikan. Kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ingkang Mbakyu Dewi Wara Drupadi. Kakang Semar. Syarate tan oleh kejaba mung kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong. Dipasrahke pripun? Dipasrahke marang Janaka.
nek pun kula pasrahke Bagong bakal tak anggo tumbal. Bagong ajeng nggih gombal. Oh. Tuwa budhek. Dibur kupinge ya, Tru. Kuping kok dibur ora. Amen cetha kok edan ora. Bagong arep nggo tumbal, Pak. Nggo tumbal tegese dipateni ngono lho, Bun. Ya pancen mengkono Kakang Semar. Mangke riyen. Niku sing dawuh kaya ngoten sinten? Sing dawuh ya kuwi bapa Mremban Durna. Ya sing dawuh Durna bapakku. Den. Nuwun sewu bareng sampean ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget. Kula kok miris sampean kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to. Cobi kula tak nyuwun priksa. Sing dipercaya niku napane? Anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal. Iki terus lara-larae pripun sampean kok percaya banget karo Begawan Durna? Kok nganti anak kula sing melu momong sampean wis cilik nganti gerang kaya ngoten. Sampeyan ajeng mentala dadekke korban. Kula mboten entuk, kula ora mathuk. Yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kaliyan para Pandhawa. Kula tresna. Ning aja kok kula warga kula dienggo korban. Wose tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk. Dipol. Wenehno bangane anakmu tak rudha paripeksa. Ampun kaya ngoten lho, Den. Niki anak kula lho, niki batur sampeyan. Tinimbangane aku kelangan Kanjeng Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong. Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat minangka dadi ganeping Panakawan. Nolo gareng piye? Pedro, impene Bagong kok numusi, Tru. Bang piye, Kang? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye, Wer-wer? Ndara Janaka rene, Kang. Wis ngerti. Arep ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung. Ora gombal, Wer. Tumbal supaya Ndara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Kang. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur matur Ndara Janaka dhewe. Sik, Pak, iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ampun ngawuh gawar-ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula jerekke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas. Rong sasi, patang sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? Rasaku kian gunom tanpa guna. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudha paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem tak tak idak nang kene mati nang kene. Mlayu le, mlayu mlayu Bagong. Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Truk ngabarana bojone Bagong. RT RW.
dukuh dikabari nek Bagong mati wis urip kok to patekke kae engko ora urung kecekel ya Cong dhewe kelangan adi Pak sampean ampun mendel mawon kuarsuwan ing negara Ngamarta lakon iki tanjihke karo Sinuwun Puntadewa kabeh sandang aku mengkari kathok training kaya ngene waduh jan impen kaya ana nyatane to ya aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang ki kepiye to ya oh alah Mir oh alah Reng kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami oh alah Tro sayonara ya Tro sampai berjumpa pula wis mlekoso uripku nek ora mlayu ndelik monggo Ndara Werkudara jangkae semono ambane ra tak apa jenenge iki nek ora tak banterke rekku mlayu ngrekoso uripku tenan jroning mlayu kok pikiraku kok dadi bingung ta iki aku arep nendi arep ngenger karo sapa wis ora ndek anak ora ndek sedulur ora duwe kanca wah wis repot tenan uripku iki monggo Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya mung tak gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono isih do tingak-tinguk goleki telapakan kakiku ngene goleki karo aku wis. Oh alah dewa, dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandang dewa, dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Oh ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Nah ya wis mending mengko ya nakale ra jamak-jamak. Nangane njukuki dite bapak. Wis jan anak kok kaya arep dadi maling. Nek ora tak tinggal wis malah repot uripku wis tak golek dalan ning pati wae aku. Tekan segara kono tulisane Indrayanti ke timur Kukup ke timur meneh Pantai Siyung wah wis kelingan ra kebayar malah rekoso dadi kelingan jaman sing ora-ora wis jan wis wis iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebing aku nyemplung blung sirahku ketampan karang terus modar wis mati ning ora dipateni bendaraku wis semen ning nek ngisor ki ora ana karange nyemplung set ombake suda nyut entuk watu ning daratan tuwok mongko ora mati ming gagar otak ketrap-ketrip parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku nung wah lara tenan yakin mbok sumpah nek aku nyemplung laut
Mongko ora ketaman karang laut ki iwake gedhe-gedhe. Pak Cocot, iwak cucut. Ku anggere ketemu Kartomarma wis cilaka malah dibiti amblek dadaku. Ana lho iwak Kartomarma iki padake. Enak e kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek men ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho. Iwak cilik-cilik seneng mangan daging ayo wis. Men dikrikiti mboko sithik kae. Wah, wis. Mongko gak nyemplung laut kolorku kendho. Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawah laut nyom. Dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemel. Ya nek pedhot. Nek ming ting sliwir. Apa ora lara banget. Oh, wis cilaka tenan. Cacing kok nggawa umpan loro. Cokot meneh karo iwak. Ya nek ming dicokot, nek ming digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek ming di ngono, wah rasane tekan. Asli tenan, oh, dikukure penak. Pemene di jan wis kemonjo tenan. Kina ora nyemplung segara, selak kecekel ndara Janaka aku mah gambleh wae. Wis ya Yem. Sarsiem. Aku tresna karo kowe sayang. Titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dienggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya. Aku njaluk pamit. Ngandel ora. Ngisor pas nggo liwat kapal. Lah ketampan kapal malah. Balik kene ro nelayane. Janji loko tenan. Ngenteni le nganu ah. Le apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis mer truk. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati ki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra laya. Iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus. Itu aneh wong seneng adus ning kali iki ngene. Ternyata aku ya iso renang. Iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iso ngombe. Ora apa-apa ora masalah. Kari ngenteni iwake saka ngisor aku disedot. Mesti terus kelek nang wetenge iwak. Saya jero wisan iki. Wis ben. Ngening saya tengah rak iwake saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora? Wis mulai ana sing ngrikiti ta. Iki ora sembrono iki ah. Ayo. Keriye. Ora dimplok mung diombak sambut. Iki mesti wasapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo mikir. Saya ayo. Wajar. Wah, ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis.
Entas dhewe. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko gek Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mung arep dipateni ning daratan. Wis. Oh, ala urip kok ketoyong-toyong. Perkencang warudoyong pak pong kali codhe sapa sing gawe. Agong. Lho. Ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng. Pak tong. Agong noleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu kuwi. Sapa ya? Rupane kaya Bambang ya. Kowe sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun. Sembah mangabekti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendhahan ning kasantosan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Ngawur kita. Kita iki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Pukulun. Orang-orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yama Dipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utuh. Bathara Murid. Utuh. Kok Bathara Murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Walah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rat? Kaneka Putra, Pukulun Rada. Iya. Wah, padha arjo kita. Wus. Malah nirake ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Napa kita arep mati? Pun entek baterene. Wis abang 20%. Mula kudu mati. Aja kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabnya napa kula mboten kenging mati wong nyatane kula nek urip ya mung arep dipateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, kok arep dipateni. Ayo. Ngerti ora? Bekaken Kusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning Madyapada iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati, ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenono. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ratu ning negara kono. Serius? Lho, tenan. Wah. Nuwun Pukulun. Amane ku cendhik ning dayane top tenan Pukulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Pukulun pikantuk yuswa ingkang panjang. Ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung. Kang aran Kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kalasreng. Oh nggih. Nek wis tak tuthuke Prabu Kalasreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasar. Oh nggih. Pun ngoten mawon Pukulun, ki tampanana nggih. Oh nggih, ngetaken dawuh. Waduh, kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun pamit Pukulun. Ya sing ati-ati. Sur titing ati-ati duga larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Agong. Wonten dawuh Pukulun. Dompet ulun baleke.
konangan wae ana isine STNK barang. Napa Dewa niku numpak kendaraan? Belo, aja kok sepelake. Dewa kuwi yo nitih kendaraan. Kene barake. Oh alah, kaya konangan ngepok-pok kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Wes. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Oh, ajar nang kene iki. Ora ngawur iki. Garwa ulun e wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulun Trada niku nggih elek. Ayo, Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apa wantut babad. Ben ya Ben arep apa-apa wis Ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan ngatosaken Pukulun sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Pukulun Bathara Trata. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya. Wale ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok Atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training ndupang nganggo jaranku ya wae lho sapa wae Prabu Kala Sereng iki menungsane lho kowe sapa takon karo aku putrane Pukulun Bathara Trada ben ra ana wonge kok aku Sang Hyang Bagong Sang Hyang Bagong apa kowe dewa gedhe tur dawa aja ngawu gawar ngawur sapa wae Kala Sereng ngapa wae trutusan tekan kene golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon dhaup karo Dewara Drupadi iki malinge keparat Strayali binatang September Oktober November menungsa ratatanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dia Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sereng lho kowe sapa aku abdine ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki tampanono kalung robyo pancen omongane Pukulun Bathara Trada iki pancen nyata Pusaka tak tucoke Prabu Kala Sereng modar sandangane mau welinge kon nganggo oke kareng gaya aku begitu metu nganggo sandangan ratu pate piye pawartaane pokoke arep ketobrakan tanggo sik wah kok pas iso pas dian Prabu sapa ya Kala Sereng medal Jawi kumricek suarane
Wah, mengke-mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa? Kemricik bareng joget ki ya apa tenan. Dianen. Ayo iki Prabu Kalasreng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja pisan-pisan nyebut Prabu Kepakon anu Patokol Bawarsari. Ndi Giri Kadasar. Ajujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kalasreng? Rawe kembang rawe. Dang dang dung. Jantenan. Ben awar nekat tenan bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing meparangi karep aku sanane Giri Kadasar rawe rantas malang bakal tak putung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu, wonge cendhek kepalang. Lek nomor ipanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasreng. Mula sandangane Prabu Kalasreng tak agem. Aku Prabu Kalasreng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Giri Kadasar. Kowe sapa? Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasreng tak wenehke apa ora? Ora bakal wenehke tendiang nganggo sepatu. Lek tuku nang Lazada. Nalendra ampuh. Kome mungsuh Patih kaya ngono. Kapok ora kowe? Inggih kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang. Tak nehi urip ning negara Giri Kadasar aku sing agem. Kula semanggaken Mlebu kedaton. Patih. Waduh. Patih goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Patokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya paringipun kados pundi? Iki sapa iki? Kok ana Elsi nang kene. Ngan menika ngawur. Menika Dewi Wara Dropadi. Udus. Wara Dropadi. Singgihan mekaten. Iki putri saka ngendi te? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene Dipun cidra Prabu Kalasreng. Neng ngono iki berarti bekase Prabu Kalasreng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kalasreng. Waduh, isik anu urung tau dijamah. Dereng. Wara Dropadi Wonten dawuh Prabu Kalasreng mati. Negara Giri Kadasar ingsun ingkang lenggahi. Panjenengan sinten? Prabu Patokol Bawarsari. Patokol aja kuwale ya. Patokol. inggih. Nek Prabu Kalasreng wis ora ana, terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe patih goblok iki tendiang. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora?
Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu? Heeh. Lahir batos, Lahir batin. tobat kula purun sinuwun. Waduh! Te, Wonten dawuh. iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Te, Wonten dawuh. kowe kok ngoso kowe. Dundang kok ngoso. Inggih wonten dawuh. Ate, Inggih. piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki? Geseng nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, Te. Aduh, Te. Te aku tukoke pil kita. Badhe kangge menapa? Aku wis angel, Te. Inggih. Nek ora dibantu nganggo obat-obatan Sampun kados mekaten. ora Drupadi kowe tresno tenan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun, Apa? kula gelem dipun dawuh panjenengan ning jaluk diwayuh. Edan. Ada sukune wong bagus ngene iki ya, Te. Inggih. Bagus apa? Jabure kaya cowek. Aku padake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki apa? Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Sebarake. Marai Nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? ngene prajurit tak potol iki. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayuh, Sapa sing kudu tak wayuh? panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Ade, Wonten dawuh. ngadep kene. Ora Drupadi. Wonten dawuh Aja cedak-cedak pate abape mambu. inggih. Ngestakaken dawuh. Ngene di samping Mas. Mas kula ngenipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Pathok nggo mathok cengele. Piye PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Pathok. Pusing. Padake aku ora krungu ya. Tapura Te, tapura. Ora masalah. Te, Wonten dawuh. kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Wara Drupadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Pate. Kowe arep nyenturani rembuking Prabu Patokal Bawarsari. Hah? Hah? Dalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat Sendika. Kyai Wara dubriksa. Drupadi. Wah, jan kowe manjinga ning akekku mata kucing. Inggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Parengipun Ayo. Di tunjem. Pateku kowe. ditungka. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungka. Inggih, manjing pundi? Kono.
nggonake inggih. Jarikmu keri. Semilae inggih. Nyuwun pangampun. Ayune. Wis, makan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi patihku kae, patih becok patih. Dikongkon klomat-klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe. Semar kok mlayu-mlayu karo Garing karo Petruk nggih. Eneng apa? Kula mboten ajeng wadul. Ning lakon iki kasunyatan. Kasunyatan piye? Karang kadempel kerawan Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mboten kanyono-nyono merga dawuhing Begawan Durna ngupaya Dewi Wara Drupadi anggenipun murca. Lah kok rawuh teng Karang Kadempel ngemban dawuhing Begawan Durna. Jarene Wara Drupadi saged timbul teng negara Ngamarta ning kudu ditumbali nyawane Bagong. Lho. Lah terus anak kula Bagong dioyak-oyak kali Ndara kula kekalih. Kula njaluk pengadilan Ndara. Ora ada. Werkudara. Nggih. Kang endi kowe? Ngupaya Kakang Mbok Wara Drupadi entuk gawe sekedhap malih tumunten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Lho, kok sekedhap malih? Ketemu ora kaliyan lho Mbak Yumu? Inggih dereng nanging syaratipun sampun kelampah. Oh, syarate wis tok lakoni. Sampun. Wis Werkudara. Wis. Syarate apa? Syaratipun inggih menika. Menapa menika? Inggih sejatosipun. Ayo Gage, matura karo dulurmu tuwa, syarate apa? Inggih menika kuwanda. Kuwanda? Inggih. Kuwandane sapa? Kuwandanipun menapa menika? Kuwandanipun ge omong. Ora menapa menika menapa. Diulak-walik. Nggih. Anu, Koko Prabu mboten duka. Lho mestine ora yen pancen kuwi dadi syarat kunduring Nyai Prabu. Nyai Wara Drupadi aku ora bakal duka. Kuwandanipun Bagong. Piye? Kuwandanipun Bagong. Kuwandane Bagong Panakawan. Inggih. Terus kowe mau matur wis kelakon, tegese Bagong wis tak pateni. Mboten kula pejahi nyamung nyemplung telenging samudra. Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya toh? Nggih. Coba to Janaka aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora, Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe percaya karo Durna? Ning nyatane ngawuh gawar ngawur ora ono nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane nggono apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci, Bathara ya Sang Dewa Ruci.
Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Durna pekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging merga gedene kapercayanmu kowe ora tekaning pati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi, nanging kowe pancen pambudidayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tuntula karo Bagong merga perkara Durna? Ning nganti Bagong iki tekaning mati ana tantrimaning dewa sing sago nyangga sapa? Sing sago nyangga sapa? Wah, lah adik-adikku tak gawe kaya ngono ta pikiranmu kok, Dok. Kutung nalarmu ora ngerti kan pala. Wun. Sapa iki? Kula Patih pangreksa praja saking negaring Giri Kadasar. Kula utusanipun Prabu Patokol Baworsari. Terus karepmu? Dereng kemawon mlebet wonten negari Ngamarta wonten mriki sampun lenggah priyagung-priyagung. Nata Ndrawati kadange Werdanata ing Ngamarta. Sinuwun. Kula badhe munjuk atur kepareng badhe pinanggih kaliyan Sun Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu, kula badhe ngaturaken utusanipun Nalindra Giri Kadasar Prabu Patokol Baworsari. Sire piye Ratu Gustimu wis ta cekak aos wae? Badhe nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa? Inggih menika badhe dipun wengku garwa naminipun Dewi Janaka lan Dewi Werkudara. Gelo, kula arep dilamar gelo. Werkudara arep dilamar gelo. Wong ki nek kondang, wong ki nek kuncara. Wah, lah jebul sing seneng karo kowe iku ora ming wong wadon. Wong lanang barang seneng. Ya ta, Petro? Nggih. Ayo ayu ndasmu. Kuwi jenenge sapa sing tumindak ala wahyuning bakal cilaka, sapa sing mbak becik mesti ketitik. Nggih ta sinuwun? Iya. Wis benengke wae. Aku tak ketemu karo Patih mau, tak kandha karo Patih mau nek Janaka sago dilamar Prabu Patokol Baworsari. Koko Prabu. Koko Prabu sampun kados ngaten Koko Prabu kula isin. Kowe duwe isin wae. Kowe duwe isin? Inggih. Yen kowe duwe isin kudune kowe duwe rasa welas asih. Ning kowe koncatan rasa welas asih. Kowe mentala karo abdimu Bagong. Lah gunane apa kowe duwe isin? Coba aku tak takon karo kowe. Gunane apa kowe duwe isin? Wong kowe tresna asih rasa kamanungsan, kowe dibelani Bagong seprono-sprene wae ora ngrasake dibelani kok. Kowe isih duwe rasa tresna asih ki asihmu nggon ngendi aku tak takon karo kowe. Setan. Ora melek matamu. Wong lanang diwedokke ora ana Dewi Werkudara sing ana Raden Werkudara saanane waton Werkudara diasmu mudar wani madunke Werkudara totane nyawa sepelekke wah kon rene Ratu Gustimu suweke cangkeme. Oh, jog jeng. Suram-suram tiwangkana kinggen. Yen mangos wong kang layon. Dene lan kang manise. Wadanane ra layo kumelku jam ora raut. Oh, lah Patih. Muga-muga entuk papan sing jembar, swarga sing sempit. Raden Werkudara kowe membunuh Patih. Iki Prabu Patokol Baworsari Sirnana legane ati. Sayangku. Wah,
Raden Werkudara jebul ayu tenan. Ya ampun nganggo kathok seksi banget. Kathok ketat meneh. Oh, Raden sing pamungkas. Aku sayang karo kowe. Kowe arep tak gawa ning negaraku ngiri kadasar. Kowe arep tak daup. Raden, sayangku, cintaku. Muah, muah, muah. Wah, iki Pathokol Bawursari Dasar kepara nyata. Kemana kau? Iki sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar kepara nyata. Ayune tumpah undung. Dasar asu. Ana lencer kuning. Tolong sawangan aku sing nandang rindu. Tolong mulia saurna utangku. Kang atiknya. Ayo tak pek bojo sayang. Ayo, ayo. Aku lanang. Ora masalah. Aku asih dhisik. Aku lanang gelem wedok gelem. Aku kuwi lanang. Cahedan Pathokol Bawursari tak pecah siramu. Nyo bejan. Sayang. Apa iki? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Pathokol Bawursari. Prabu Kresna. Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau. Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa Lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara karo Janaka. wah, padha-padha. Raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Dipol, aku tuluh ngono. Kakang Semar aku tuluh ngono. Kok ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke. Nggih. Sampeyan kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampeyan iku satriya jagan nganti keberbeken ngumandhangi Ndara Janaka, Ndara Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petruk nika. Pun pripun? Aku luput. Kakang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulung ngono. Aku tulung ngono. Prabu Pathokol Bawursari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa, Janaka apa Werkudara? Aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing libidone dhuwur sapa iki?
Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara, aku nek gedene semono keling ayahi. Repot-repot. Kakang Semar tulungono aku, Kakang. Bareng ilang Janaka karo Werkudara kok malah wujud becor. Becor ngetor bathukmu iki apa? Sinuwun Darawati kok malah melu-melu ya wis ben. Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak penake dhewe kok mentala karo Bagong, aku rak ya ora trima to nek nganti mentala karo Bagong. Wong Bagong iki ponokawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati, aku sing ora trima. Gareng nendi? Teng mriko. Petro, Teng mriko. kae kon ngajar ratu kae. Lambene kula ora pangling. Ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut. Men ketok orang gobleh banget. Ning ora ya kelingan to. Bagong iki mesti mambu solar. Nggih. Lah wong saka kene breng-brengan ngono kok. Petro adimu jek urip. Wah, slataki tenan lah. Untuk sandangan saka ndi to, Wer? Jangan salah. Kok kamu memanggil aku Wer? Aku raja dari Batavia. Duapure kaya ngene kaya aleman ngingu jenggot barang kok mingu wedhus sing iso mana. Aleman gong ora. Apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek saya sak asyare. Terus reng, terus. Wah. Aku wae terus. Ah iya. Bagong anu gareng nendi? Aduh. Sing ngimpi dadi manten aku sing mati gareng. Ah gareng mau ning ngisormu ya. Heeh, tak walik. Oh tak jeblos-jeblos ki aspal sakayange. Reng tangi reng, ada di ratu kok. Ndadak mati barang reng. Ya wis ora masalah. Bojone gareng rada lumayan lho, Truk. Ah iya. Dambi nang omah ya. Ya. Ah, linteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ora jamak-jamak. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, Nggih. Bagong, Nggih. Sido arep ngepek aku. Sida. Ngedar. Wah, duwer. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopi kok. Mumet sirahku ora.
Lah iki Prameswari Ngamarta mlebu ning ngake dikopiok wae. Nek mboten dikopiok ora metu. Metu ta? Iya. Kandhane kok. Ameng kula ngeten kowe. Ajeng metu ora. Aya keten kok. Nek mboten dingatenke ora metu. Iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara napa menika? Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbalekke Dewi Wara Drupadi. Yai Ratu, inggih ngatur panuwun Koko Prabu inggih sami-sami. Benyamrena nek tumindak nganggo petungan ora sakarepe dhewe. Nggih? Yo. Lemeng ya. Ayo gawe wis. Nanti. Mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Yo Bagong aku njaluk ngapura tiba sepadha-padha. Tak kira neng omahku tenan. Bareng ya sempat-sempate mlayu bali. Anggembok omahe. Bojoku tak pasung tak nang kamar. Aneh-aneh wae. Wis gunungan.